rencang-rencang niki wonten wayang kulit, niki nggih wonten gunungan Petruk Puntadewa. Gunungane niku reginipun nek menurut teng label ini niku pun wonten 278.000. Wayang Kidangan Rama Sinta, Krisna, Rama Wijaya dan lain-lain komplit. Niki 370-an regane. Niki wonten Petruk, iki wonten Bagong. Harga di Hamsah Batik ini 70.000. Sepertinya kulit sapi ini. Gareng nggih wonten. Bagong leleng.